nuwun. Ono matyaning pangurakan Jawi. Tuwuh daya pangaribawa. Ingkang akarya tindriming swasana. Nulya kawuryan. Ono tejo. Manter sak sodo lanang gedene. Ingkang agegantang. Ing awiyat panayaya sundul ing antariksa. Kathah para sagung ingkang sumewa. Kebak ing panggono raras. Daya ana wigatining apa. Tan rono sorot punang cahya ngeglo hangalela. Tuhu sanyoto menika tejaniro. Putra agung pinanganten kakung Adi Mas Bagus Adi Trisutanto. Mandap saking titian kreta kencono caturodo tanpo turonggo. Dambyak-dambyak binarubyuk poro kadang sentono miwah wargo wandowo. Arso lumebet ing wiwaraning pawiwahan. Duninggih gapu raning pawiwahan. Tinangsulan tangkeping talini pasedirean. Binika tunggalika. Tanhana dharma mangrua. Rinenggo sagunging pangkurmatan. Mewah sinubo sinukartaning karaharjan. Katentreman kabagian kamulyan tuwin kabagas warasan mugiyo karekso kajiwo kasariro tumanduk tumanem rumaket ing jiwo jiwanggo panjenengan sedoyo dalasan kulo mirwanipun katur dumateng gotra agung saking keluarga ageng kadang bisan saking laladan jabung jati roto kayen ingkang hamkarso dan ingin bopo Sulistiono dalam ibu Ida Solikati lumantar kulo angaturaken pambagyo wilujeng wilujeng rawuh wilujeng lenggah soho sugeng dereaken lampahing adicara pawiwahan palakrama dhawuhipun risang calon pinanten sarimbit ingkang sinambat ing wangi Dyahayu Kusumaning Ayu Ainun Mualimah Atmaja Putri Nira Bapa Sulistiono dalam Ibu Solikati ingkang badhe kadhawuhaken kalian garwa kinasih ingkang asesilih Adi Mas Bagus Adi Trisutanto Atmaja Kakung Ira Bapa Karjo Suwargi dalam Ibu Rumini Suwargi saking laladan jabung jati roto kayen pramilo sepisan malih kula pambyawara angaturaken pambagya wilujeng wilujeng rawuh wilujeng lenggah wonten ing sasana palenggan ingkang sampun kasamektaken dening Kang Hamukarsa wonten ing arsa panjenengan sedaya lenggah kanthi sekeca mardika mardikaning pegalih angrantos titi laksono lumampahing adicara pawiwahan palakrama dhawuhipun risang pinanganten sarimbit ingkang sinambat ing wangi Dyahayu Kusumaning Ayu Ainun Mualimah kalian garwa kinasih ingkang asesilih Adi Mas Bagus Adi Trisutanto wiwit saking purwa madya dumugi wusana semoga saged lenggah kanthi margining tias nuwun-nuwun matur nuwun. Thank you.
katur sagungi para tamu kula dherekake lenggah wonten ing sasana Palegan ingkang sampun kasamektaken dening Kang Hamukarsa ing ngarsa panjenengan sedaya singgah singgah polo singgah pan suminggah terus agunging para tamu gutra agung saking kadang pisan gutra agung saking pangombyong lampah pinanter kagung saking jabung jati roto kayen semoga saged lenggah ing sasana Palenggan ingkang sampun kasamektaken dening Kang Hamukarsa semoga sedaya kemawon para tamu saged lenggah wonten ing sasana Palenggan ingkang sampun sumadyo nggih awit laksitaning adicara samangke badhe kawiwitan. Atur sagunging para tamu kepareng kula dherekaken lenggah wonten ing sasana Palenggan ingkang sampun kasamektaken dening Kang Hamukarsa nggih ingkang sampun kasamektaken dening Kang Hamukarsa ing ngarsa panjenengan sedaya nggih semoga sepisan malih pangombyong lampah saking laladan Jabung Jatiroto kepareng kula dherekaken lenggah ing sasana Palenggan ingkang sampun kasamektaken dening Kang Hamukarsa awit titi laksono lumampahi ngadicara pawiwahan palakrama ing kalenggan ing ngenjang menika badhe enggal-enggal kawiwitan matur nuwun kawi gatosanipun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun pangapunten tiyang sementen kata ya, mboten enten suwantene blas nggih. Sing mriku mboten enten, sisih mriku nggih mboten enten, meneh tukang adang, tukang isawi, sahupi ya karepe dhewe ketoke. Nggih, monggo ingkang purun mangsuli salami kula, kula dongak-dongake selamat donya akhirate. Amin. Kathah rejekine. Amin. Lunas utange. Nggih, anten lunas utange kok le semaur kok semangat. Utange kathah, Bu. Nggih, pun tak dongak-dongake ndang lunas. Mangke yen pun lunas nggih ampun mendhet melih nggih. Utange jenengan mangke ora lunas-lunas kaya tukang sound system. Menawi tiyang pucang Jatiroto enten sing ngoten niku, Jabung Jatiroto. Mboten enten nggih, upama ana arep tak kenal bolo kubang titil ben guyang-guyu. Monggo sareng-sareng.